Ayo kepepetan kowe nek doyi ngarep. Don. Ayo madhep. Assalamualaikum. Bentar. Ini belum serius ya. Hanya sekedar contoh. Sekedar contoh. Apa tuh cekel? Tahu ngeten iki gini kan? Ngate ji. Hah? Ngate. Lu pernah. Mun nggih, cangkem ya. Assalamualaikum. Mun nggih. Assalamualaikum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inna hu min Sulaiman wa inna hu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alaya wa tunil muslimin. Nakono ulo niku ji. Ulo. Bagus. Kowe kawulane Gusti Allah, nggih. Bahkan dimulyakno kanggo kawulane Gusti Allah. Nggih. Amin. Pun nggih. Jenenge wali. Pun nggih. Ampun dicembles sik iki praktek sik. Praktek rasa. Ya toh. Kok lulut pun meneng iki. Nah, ya. Dungan ya. Dungan iki. Sing mari wedhuse wedo. Lah wong wedo akan kecekel tangan kok lulut. Iya. Yang gue nggih. Ampun dadi enam serius mangkir merdu teng aku. Lah niki. Niki namanya jagung. Nggih. Apun jenengan sakune iki. Subhanallah je takok. Iki hebat monggo, Pak. Niki jagung. Ampun dipercet anu gronjal, Mas. Nggih. Niki jagung. Lah nyembelih itu tidak boleh di sini. Harusnya di sini. Ya. Di bawah jagung. Tiga jari. Ya. Nah, ini kok video Bang ya. Video dari kok pengi. Coba. Enggak nanti dikit. Bon nggih. Babe. Lah. Bahasane. Ini kok video Bang kok ini. Ya. Bon gadah ngelmune niki? Nggih, nembe. Ayo digelek. Digelek no, ayo. Yo.